lengleng remyam yang ningkang sasongko aku menyar. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awit to denceng dencengan bung Mas Tumomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Akaryo kagiat sotaning manahipun ingkang rayipun Jati Murti dene jengandika Kakang Narada tumunten mlebet wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik Kakang Resi boyo wonten mari damel menapa Awer kencang warudaya Pak Pakpong Bu Bolong kali cede sapa sing gawe Lha nuwun lho Di Estripun malah gumun raos sing manahipun ing ngropa Siti Pangdaludal dene paduka dipramesti Bathara Guru mboten ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Sursuralaya Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah nggih, mestinipun paduka sampun karaos. Bilih Kayiwangan sakmangke wonten gara-gara. Menapa to ingkang dados dasaripun dene Kakang Narada paring dawuh mekaten? Menapa wonten satunggiling pandita tapa lemah sangar Kayiwaing? Menapa wonten satunggiling satriya ingkang malih tingal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan Kakang Resi? Ah mboten. Mugi dados ing kawuningan. Bilih sakmangke repat kepanasan geger. Kata sangganing para Jawata, para widodara-widodari yang samya ngungsi golek papan pandelikan, nungsang puyang gudel bingung. Lampahipun para Jawata dipun sababaken saking menapa? Setunggal. Ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan boten sanes kejawi namung polahipun inggih menika Gajah Sena. Ingkang sakmangke pados kasuwargan. Nyuwun dhateng sangganing para Jawata, mugi sakmangke Gajah Sena pinaringan kasuwargan ingkang angka sepisan dene angka kalih boten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah paduka ing ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal welas warsa dereng pundhak datangipun nglampahi lelampahan wujud bungkus wonten telenging wana Tik Brasara kalau nuwun sewu lho Di menawi babakan bungkus menika tumrap kula sampun dados kodrating para Jawata apan mekaten lelampahanipun atmajanipun Pandhu namung ingkang dadosaken gara-gara ingkang sakalangkung inggil mboten sanes kejawi namung pamotaipun Gajah Sena menika kala wau liripun kados pundi kakang dene paduka paring dawuh mekaten inggih amargi kasuwargan menika papan panggenanipun para titah papan panggenanipun para titah ing ubata ingkang wujud jalma menungsa mboten lamak lan mboten pantes ing atasipun wujud satu kewan teka anggaya kasuwargan ah menika ingkang dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan mekaten kakang
lajeng saenipun sak mangke kados pundi? Kula nuwun sewu. Ingkang dados dewaning para dewa mangreh para Jawata menika paduka Adi Prasti Bathara Guru ingkang menang murba masesa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit daging. Mila paduka Adi Prasti Guru kedah saged madhangaken kawontenaning kayawangan menika saking pokal gawinipun Gajah Sena ingkang sak mangke sampun teng wonten rebat kepanasan di Om bilah ing Mas Tunama Sidam sekaring Bawono Kakang Narada menawi kapitang katraju sarta dilar miwagipun gulung kekalihipun goro-goro menika mur misah tegesipun kados pundi krana pangamuking Gajah Sena menika wonten sambung rapetipun kalian kawontenanipun bungkus atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tebrasara sabab sampun pinesti pancen Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ing mapan wonten ing kayuwangan nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih tekesipun ngemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing wana Tebrasara mila Kakang Rodo laturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajah Sena supados sak mangke saged ambedhah wujuding bungkus ing mapan wonten ing wana Tebrasara dening kakang salajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa mboten pundhat saking lampanipun kanthi cara mekaten sak mangke badhe padhang lelampanipun bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu mangon ngilir wuwu sing duka cipta berputi mandana raras ing om prastawa dha paduka Adi Pramesti Bathara Guru kliyan ana ingkang ngaraka isi dipangdal-dalanipun pamit madal paselan dhawuhaken rupa timbalan paduka Adi Pramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Narada ing mekaten mugi-mugi mugi Kakang Resi kanika putra saged ambabar jagat padhang tumrapipun Gajah Sena kelawan bungkus ing mapan wonten ing wana Tebrasara kliyan kula nyuwun pamit Kakang Narada mugi-mugi lebda ing karya satindak ndika Kakang Narada sampun supe kadhawuhana dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu inggih ngestaken dawuh Bayu Narada bapakku piye metu njapa tetpun tindak ulun wah Bathara Guru aku njaluk pamit Bathara Bayu surti tingati Thank you.
kencang tenan to. Baru doyong Pak Mamong, Pak Mamong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Bayu. Rada bapakku piye? Ora usah dadak panjenengan ulun ngambali pengendikane Wang Jatimurti. Yo. Kita dhisik ana laku mapan ana ing Wanatik Brasara. Ngandiya sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita. Wah, ya ngesta kedhawuh. Dene panjenengan ulun bakal budal merpeki kelawan Gajasena. Meper pangamu ing si Gajasena aja kladuk wani mrawasa marang Kayiwangan Suralaya. Gustu Bodho Dawin Rodo bapakku. Aku njaluk pamit budal marang Wana Tik Brasara. Sur titing ati-ati duga-duga digawa. Sewang-sewangan laku. Aku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggalih Wang Pikulan Jatimurti. Rodo kakekku ya. Kelap-kelap katon lurkin sanging risang mawe gandrung. Berkencang waru doyong Pak Pak Pong, Pak Pak Pong leren joger sareh aja keladuk ngon kita ngujo marang mubal babaling pepinginan yang tan bangkit pinambeng bekasan ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita. Kita ora kerasa yang tonjeng kita rusak kuwi penanganing kayu banget. Mongko kita kuwi ditasewan ta wujud jalma utawa satu wana. Yang nganti kita keladuk ngening rusak repat kepanasan kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kasuwargan nanging malah keporo bakal gede dosa kita. Kang mangkono bakal cinadang manjing ana ing candra dimuka. Sabar ya Gajasena. Sabar. Pukulun Bathara Antarada. Gajasena piye? Nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur ngersanipun para Jawata. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kewawogen nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat. Tumuli kula kepengin pejah sarana sampurna pikantuk kasuwargan jati. Iya, ning kita kuwi kudu eling. Kasuwargan ki dudu papaning satuwana ning titah jalma menungsa ingkang katarima uripe nalika ning jana luka. Tumindake apik sarwa becik wekasan boboting dosa luwih enteng tinimbang boboting kabecikan tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kasuwargan jati. Ning kita ki satuwana, kita ki kewan. Lah kita kuwi ora sampurna. Nadyan kita kuwi turun Gajah Herawana titianing Bathara Indra nanging kita kuwi wujud satu wana. Kita kudu sadar. Kita kudu eling, kita kudu rumangsani marang wujudan kita. Menapa samangke sampun mboten pikantuk margi anggen kula badhe gayuh dhateng kasuwargan. Ana aja kuwatir dewa iki adil kok, dewa iki adil. Iki mau lon ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya. Ngaturake apa kang dadi pepenginan kita tinampa dening panguwasaning Sang Hyang Jagat Girinata wanter timbalaning Sang Hyang Jagat
Girinata marang panjenengan ulun supaya matedhakake dawuh kelawan jeneng kita. Dawuhipun kados pundi? Kita entuk kaswargan. Wah, dalah matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan ulun. Kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged gayuh kaswargan kita. Aja tersusu. Ana dalane lan ana lelakone. Lampahipun kados pundi? Kita muduna ana ing alas Tik Brasara. Golek ana ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus. Bungkus mau wis umur 15 taun, mongko ora ana srana iso bedhah wujuding bungkus. Amung glundang-glundung ngalor ngidul. Kita didhawuhi supaya bedhah wujuding bungkus. Janji kita iso bedhah wujuding bungkus tinar buka kaswargan kita. Pulun. Kacase napa piye? Nanging lak dawing dewa menika mboten dura. Eh, ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana. Dewa iki ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dari sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumameng drancang tan kena lumebek kudu kelakon amarga ucaping dewa iki padha karo kodrat utawa pesti. Mekaten. Ya. Mula kita muduna ing Warwana Tik Brasara. Bedahan wujud bungkus yen kita iso bedhah wujuding bungkus ing kono bakal katon dalan kita entuk kaswargan jati. Mekaten Bungulun. Nanging ngaten kelan ana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene paduka pulun sampun kepareng paring pepadhang tumrap lampah kula. Ya, tiba padha-padha surti ati-ati ya. Aja kleru. Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Umure 15 taun. Ngerti? Ngertos. Sing titi lho iki ngestakaken dawuh. Muduna, muduna. Kula jampangi saka Dirgantara. Lho iki ngestakaken dawuh pukulun. Yeah.
merah hengson prihatin waspogong mijil tuda tanpa karyo sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo hong Siwo Semar bakal tekan kapan Kakang Mas gone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwo Pendak Dino Permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tik Brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundhung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang ngrawasa kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar lha dhewe nggih mboten ngertos lha niku gumun ing ngatasé wujud bungkus wis 15 taun kok mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus mongko saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabowo Lesus sakniki wis iso nglundhung ngalor ngidul mongko pendak-pendak ndak kecemplung jurang ketatap watu kebentus selo ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus niki pripun kahananing keng roko kaya isa ya truk adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawang iki kaya gajih ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek ki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine ya ora mati ning jero monggo neng ngalas pendak-pendak awake dhewe teko nilai bungkus mesti wis cedhaki macan cedhaki singa monggo bareng tak cedhaki macan digusah singa digusah srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu bungkuse ya ora suwek iki nek diceplok digoreng piye ya Tru dengkulmu ora ana bungkus kok diceplok digoreng kaya ndhek ayo wujude ngono kuwi ning gumlundung ngeses-ngeses napa Ndara Permadi mboten beto pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana beset bungkus niki mbok menawa iso bedah sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat empring kae sing landhep nyatane ya ora terdas jarine bapak kon golek gabah dibeset nganggo gabah ya ora terdas aneh kok arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas wah Ciloko iki. Nek ora ana sing iso mbedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun. Ora bedah-bedah. Nek aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis. Karuwane rasa dadak ngopeni bungkus ya, Tru. Aning anake. Anak apa? Buat lagi. Buat lagi ora. Omong gampang kok. Ora angel lho. Ora kaya nglebokke ATM.
iki mung rasa Mas ambangane ngene iki. Kowe karo aku ya kapiran. Bagong. Nun, nek kowe ora gelem dherekke aku kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok dherekke ora apa-apa. Aku wegah yen duwe abdi sing gresula, Bagong. Kapok kowe. Ana, minggat kana. Mulih kana rasa dherekke ndara. Wong kuwi kewajiban kok senengane gresula, Kang. Di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan. Wong iki bayi iki nek siji kalung usus, loro wujud bungkus, kuwi bayi sing pengpengan. Lho, bayi sing bakal dadi menungso sing top. Kaya aku mbiyen ya, Pak. Aku mbiyen kalung apa, Pak? Kowe mbiyen kalung usus ning usus cedak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mboyo sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus garing. Garing ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul, laire esok barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus ming aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan katoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mulo kalung krokodil. Romane modal. Kalung kain aku. Mulo kowe nek ndi-ndi adusa mambu, Gong. Lali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar. Kula yento dina iki Kakang Mas ora keduga entuk pepadhang saka panguwasaning Gusti Permadinedya gugat marang Kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadhangku Werda Kakang Semar. Ing Semare koten mrayitna semureres eka balik titiyoni ong Trisunya Purnama sasi ong kocap kaca itu nalika semanten dereng ngantos paripurna sami mbah wacana Kilurah Semar nala garing Petrus Mawrulah Bagong andherekaken risang Permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet lenging wana Tegrasara dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubaken wreksa ingkang ageng andhu kiri sela-sela pating jaletot swarane miris risang Permadi mire sangyaning para panakawan praptaning Gajah Sena. Anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur katup ong lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong ilatal. Mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging wana Tegrasara dadi jalaran nggon kowe entuk kaswarga jati. Cah Bagus, yen pancen kowe isih urip kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku sing gedhe pangapuramu
yen to kowe nandang cilik loro gedhe tekaning pati mergo ketujah gadinge Gajah Sena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe. Nanging apan wis dadi dawing Sanghyang Jagat Girinata, dadi jalaran nggon kentuk kasuwargan. Tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi. Ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kasuwargan jati. Eh bocah ing kemapan ning telenging bungkus. Pandu ojo kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus nggir Cah Bagus anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge kowe metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena. Sakit tinujah mawi gading deni dak deni les milo ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangse aning dangu gumlundung tansah nyaketi unggianing Gajah Sena saya gempung sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigro tinujah mawi gading wujuding bungkus tanggap jejabang yang wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik limolas warso gading kali cinandak dening jejabangat majaning Prabu Bandu datan saged obah lisang Gajah Sena wau. Suwek ponang bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggiat majaning Prabu Pandhu anyandak gading kiwa tengen saka rosane nggone anyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejaing sang Gajah Sena nalika semanten keparing ing Jawata noyan ayo Baskara titimangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja dadi kagiyat nengge sang iwang pikulo narodo sigro tumuyop sangking dirgantoro.
pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping madusarining tawang. Oong susah angin ngendinggone. Oong berkencang waru doyong mak mak pong mak mak pong buk bolong kali judi sopo sing gawe. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping madusarining tawang. Oong susah angin ngendinggone. Pong mak mak pong buk bolong kali judi sopo sing gawe. Aduh aduh ora jeneng mokal ya wong 15 taun mapan ning Telenging Bungkus. Monggo ora nate kesenggol dening apa wae. Ora kena sroting Sang Hyang Pratangga Pati mula bareng jedul saka jroning bungkus. Piyo piyo aduh. Kuning gemrining kaya kencana sinangling ping pangulitane monggo gagah gedhe dhuwur. Wis nganggo sandangan. Cangkep apa sing diparingake dening Iwang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu Klat Bau Bali Bar Manggis lan sak piturute Bayu. Yo kabeh wis ndak paringake marang jejabang kemapan nonton Telenging Bungkus. Bocah iki kok gedumal-gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong. Wah. Gedhe kono karo kowe suara. Iso gede banget. Aku sopo? Nah, ngandel ora. Aku sopo kuwi sangel pitakon sing angel. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Nger. Kita kuwi jejaka ing mapan Telenging Bungkus 15 taun. Wah, yen aku durung ngerti aku sopo, kowe durung ngerti aku sopo, lan kae uga durung ngerti aku sopo. Aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sapa? Bapakmu kuwi Nalendra ing Ngastina, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura, Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita. Kena ngopo aku ana ing Telenging Alas? Yen pancen bapakku kuwi ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita iki 15 taun ana ing Alas Tebrasara kene. Disetrakake dening wong atuwa kita mergo wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ana ing Wana Tebrasara suwene 15 taun. Dene kita ki atmajaning anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka loro ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa kita wujud bungkus. Sak temene kita wis disusul dening adhi kita ning gandeng kita wujud bungkus. Mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adhi kita ingkang tinemu nom. Yo sakarmu aku radung. Sing baku aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kunti. Iya, iya. Sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus? Sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Hirawana. Gajah Hirawana kuwi gajah kayiwangan titiane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan. Sang Hyang Surapati. Yo. Duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi bedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso bedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh.
kelawan padang hawa. Wah, iya. Iya, lah Gajah Sena mancing ana nganggo kita sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Heeh. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita yang tansah nunggu lawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen to ingkang paring tetenger kelawan jeneng kita iki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Sing dadi gajah mesti ngono. Bicara sapa to? Nerada, nerada. Cilik dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teko iki, ulun wis matrat, tapi nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing merawasa bungkus mau ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar iki ngene ya Bakong lungguh sik lungguh sik weh sai Bakong lungguh dhisik pukulun menika sinten Permadi wonten dawuh kita tansah nangis ning tengelenging alas pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus kita tansah netesake waspa kang mangkono dadi penggalian ning Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita wredha iso metu saka jroning bungkus sawangen ya iki bungkus iki kakangmu kakangmu sing mapan ning tengeling bungkus Permadi. Kakang Mas mboten nginten babar pisan dilejeng ngandika sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. John Toyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satrio gagah kaya ngono kok meng tukang dodol janganan. Bagong iki wong. Putra ratu kok jonto yang. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat dadi apa seksen? Bayu ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nyekseni dateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arto paringi tenger sapa? Krana sampun nampah tapa Brata. Mangka nyang saged dadal wujuding bungkus menika Gajah Sena mila kekalipun menika kala tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Brata Sena. Sena Kakang Mas Brata Sena mboten nginten babar pisan bilih kula sak menika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ingkang mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus yo Permadi. Wah,
Kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula, Kakang Mas. Sapa wae? Wae. Ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngapa ireng? Ndak ora kecathet. Rombongane. Iki sapa? Sing kaya tikus. Kula nala gareng Kang Abdi Ndara, Ndara Bratasena. Nala gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten. Ingkang inggil wonten wingking menika kula Den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo ndara meresani aku we gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trimo nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep wae, Gong. Kowe dikira nantang karo Bratasena lho. Kowe kedhep wae. Matamu ora iso kedhep. Hah? Matamu ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru ateko. Iki kelet e matane, Tru. Lah senengane dadak dandan bareng kok. Kedhep perkasa. Mboten, Ndara, kula lo sayang kali sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong John. Bagong John. Tambah sampean. Bagong John iki lho. Eh lho ya men anu milenial, Ndara. Ah iya. Ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ha iya. Bagong John. Yo, Bagong John. Wah, Bagong John nggih, undang-undangane. Oon. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi oon. Eh, sanggere ketekan Ponorogo ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dinggo Gojek sak penake dhewe. Eh, Bratasena. Mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Ger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo wadimu si Permadi. Kaya ngapa bombong penggali wong atiwamu Prabu Pandhu Dewiana kelawan Dewi Kunti Talibrata. Lah mau nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning wana Tebrasara. Wis kelakon pun dadina samengko. Yo ngestoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembahku atur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepohno jiwaning kasatriya Yonggir. Pun bapa tansah mayungi laku jontro kita. Wah yo Bathara Bayu. Yeah.
kula Ndara. Eh, kula wis weruh kahanan sampeyan. Eh, mboten benten kalianan panggraitane ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejoko. Eh, sampun godhek wok simbar jojo. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Eh, jumbo kalian atmajanipun Prabu Pandu, monggo ibunipun Dewi Kunti. Eh, bagus, bagus. Kakang Mas, kulo kepingin dipun gendong dening Kakang Mas Brotoseno. Miturut saking panggerbaning ing manah kulo, wujudipun jejoko ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas, kulo dipun ban, kulo dipun gendong. Wah, Permadi. Aku ngatur ke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhno dalane aku kang bakal nggendhong karo kowe. Nuning nggih ngestaken dawuh. Bumbung raos sing manah kula pangraos kula kados dipun lela-lela. Tuwe nampi sih tresnanipun kadang redho tumraping kadang taruna Kakang Mas. Nyuwun dipun gendong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendong Bapak. Ora ana akrape babar blas. Kaya gendong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene kok. Malah nendang. Sapa? Manut. Masa aku gendong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene, mendelep kene. Kok diplotrokke ta, Dok? Salahe kok nresep-nresep. Ge, gendong apa piye? Gendong truk kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandu Dewayana karo Dewi Kunti. Tali Brata. Heeh. Mesthi para putrane sing kaya ngono mau. Wah, bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya-saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha iya. Wis suwe nang tengah ngalas kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena ya. Saiki sowan nang negara Ngastina. Ya. Langsung gara-gara apa? Aja, aja. Mengko, mengko. Engko bahanku ilang lho terus men. Nemu ngenggon wae, nemu ngenggon. Wah, wis. Aku arep ngetokke desa sing saka pelawak. Desa sing saka pelawak iki Sardono Kasino Indo. Mbuh, ra caturan ora. Tunggu, Truk. Bapak Camat Kecamatan Ngaglik nyuwun pangapunten kepareng panjenengan Bapak Dr. Andes Subagio Magister Manajemen
nyaosaken simbolis wayang kinarya Purwakaning acara sedalu natas ringgit wacucal saking panjenenganipun Ki Seno Nugroho kepareng panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Ngaglit dan Bapak Lurah mendampingi, monggo dipersilahkan. Untuk penyerahan nanti pas limbukan nanti ada acara penyerahan penghargaan-penghargaan. Dan sekarang adalah penyerahan secara simbolis wayang Bimo yang nanti akan melaksanakan sedalu natas kanti lakon Bimo Kala Jala. Ini semangke kepareng Bapak Camat kinarya simbolis nyaosaken wayang Bimo dumateng menyanipun Ki Seno Nugroho. Tepuk tangan. Kita aturaken agung panuwun tanpa pepindhan dhateng panjenenganipun Bapak Camat Ngaglik, Bapak Dr. Andes Subagyo, Magister Manajemen inggih sampun kepareng caos simbolis wayang kinarya pratandha lampahing lumampahing ringgit wacucal wonten ing sedalu natas panjenenganipun Ki Seno Nugroho. Kepareng caos emut bilih samangke sardono obat badhe kacaosaken wonten ing adicara sak sela-selanipun limbukan mekaten panjenenganipun Ki Seno Nugroho nyuwun pangapunten samangke wonten sak tengah-tengahipun limbukan badhe kaparingaken hadiah ingkang arupi penghargaan sardono obat ingkang kala wau kita aturaken mila kasumanggaaken dumateng ngarsanipun para lenggah para pepundhen para pinisepuh saha para sesepuh sugeng hamirsani sedalu natas Ki Seno Nugroho. Wekdal kasumanggaaken lepat nyuwun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten awit panyuwunipun Bapak Kepala Desa tetap pembagian penghargaan kepada tokoh-tokoh masyarakat supados pun paringaken sakmenika pun caosaken sakmenika amargi supados warga masyarakat tahu dan memiliki semangat nanti untuk menumbuhkan semangat partisipasi membangun desa. Mekaten sumangga kepareng jengkar saking Palenggan tumuli tumuju wonten ing papan punika FKPM Pasutren
kasmanggaaken jumeneng wonten ing papan punika. Semoga wuh sedaya sampun anu kok sumadya kok. Sampun siap nggih. Ketuanipun ketua FKPM Pasutren. Lajeng Destana Sardono Harjo, ketua Destana, sumangga jumeneng. Nggih. Mana? Nggih. Kemudian Dharma Satria Nusantara, ini bentuknya kelompok nggih dari Desa Sardono Harjo. Kemudian dari RW 036 Dayaan, lembaga masyarakat yang berjuang jasanya dalam pengembangan pemuda, pengembangan pelestarian lingkungan, sumangga dari RW 38. RW 38, monggo Bapak RW 36 nyuwun pamunten. Kemudian padukuan pendayaan pemberdayaan masyarakat terbersih, ya, kebersihan. Kemudian seni dan budaya dan pelestarian dan pemanfaatan pekarangan Bapak Sutarjo yang mungkin oh Bapak Padono, monggo. Kemudian Ibu Susi Ediwoto, kelompok kagem pejuang dan jasanya dalam pemberdayaan dan perlindungan kepada perempuan dan anak. Monggo Ibu Susi Ediwoto. Nyuwun pamunten Ki Seno Nugroho nggih nyuwun pamunten menika supados sedaya masyarakat tahu. Ibu Dr. Anda Sri Wahyuningsih dari Tempur Sari Banyu Bening atau Banyu Udan. Monggo. Ibu Dr. Anda Sri Wahyuningsih yang jasa-jasanya dalam pemberdayaan ataupun bidang lingkungan dan pemanfaatan air, ya, tokoh air. Kemudian Bapak Sutarjo Dayaan TPS 3R. Sampun, oh dobel nggih. Wah, alhamdulillah Dayaan malih. Bapak Purwanto Tempur Sari pelatih PS Sardono Harjo. Monggo Bapak Purwanto kasumanggaaken. Bapak Purwanto. Kalajengaken Ibu Wasingatu Zakiyah, tokoh perempuan di dalam pejuang dan jasa-jasanya dalam kehidupan kemasyarakatan, kemasyarakatan dan demokrasi. Monggo Ibu Wasingatun atau yang mewakili dipersilahkan. Bapak Cipto Rabingu saking Lanjaran Linmas Sardono Harjo, pejuang dan jasanya sebagai linmas dengan dedikasi terbaik. Wah, selama berpuluh-puluh tahun atau beratus tahun nih. Bapak Dr. Andes Salamun Sodri dari Tempur Sari, tokoh agama, pejuang dan jasanya dalam pengembangan agama. Monggo Bapak Salamun Sodri. Kalajengaken Bapak Agus Istiadi SPD Magister Pendidikan, penggiat seni dan budaya, monggo jumeneng. Nanti udah enggak dapat tadi ya, maksudnya tadi sudah. Kemudian Bapak Samsudin saking Turen, penggiat lingkungan, pejuang dan jasanya dalam pelestarian sungai. Ini Bapak Samsudin, semoga. Yeah. Kalajengaken Bapak Septiono Rahmat saking Perumpung, penggiat sosial, pejuang dan jasa-jasanya dalam pengentasan dan pemberdayaan warga miskin. Kemudian Bapak Ahmad Budi Setiawan SIP saking Bonjotan sebagai perangkat desa terbaik. Semoga kepada Bapak Ibu tepuk tangan, inilah warga masyarakat dan tokoh-tokoh penggiat dan berjasa di bidangnya masing-masing yang patut kita banggakan. Semoga dalam hal ini bisa menarik atau bisa menumbuhkan semangat juga partisipasi untuk membangun desa Sardono Harjo. Ketua BPPD, Ketua LPMD, sumangga jumeneng, samangke saking kiri dari kanan ke utara mengatakan kap sumangga agen. Kemudian ada Bapak Camat tadi ya Pak, Camat ini sekali ya. Oh Nembi Dahar, monggo. Kepareng Ketua BPPD, tokoh masyarakat juga di sini dipersilahkan untuk memberikan penghargaan. Tiga-tiga monggo Pak, pencasakan tiga-tiga. Penghargaan dari Desa Sardono Harjo, mereka adalah orang-orang yang telah berjuang dan memiliki jasa-jasa di dalam pengembangan di bidangnya masing-masing. Mereka adalah orang-orang yang telah
berjiwa sosial, berjibaku untuk mengembangkan masyarakat, mengembangkan desa Sardono Harjo. Jadi untuk selanjutnya monggo dari Ketua BPD dan juga dari tokoh masyarakat mewakili, nanti mungkin dari Pak Dan Ramil, Bapak Kapolsek sumonggo untuk menyerahkan 3-3 personil begitu monggo. Nggih. Dari Bapak Dan Ramil sumonggo dipersilahkan. Nggih. Ya, Bapak Ibu, sejenak kita karena nanti ini pas pada saat rawuh sedaya sehingga bisa menyaksikan bagaimana perjuangan mereka di dalam pengembangan dan jasa-jasanya di bidang manapun, apapun, ada bidang pelestarian lingkungan, kebencanaan, kepemudaan, budaya dan wisata, demokrasi, kemasyarakatan dan sebagainya. Kepareng Bapak Camat semoga jumeneng maringaken Pak Camat monggo sampun rawuh. Nggih, untuk memberikan dari Dayak ke Padukuhan Dayakan, lembaga masyarakat, kebersihan, seni budaya, serta pelestarian dan pemanfaatan pekarangan. Jeler sih. Pak Bupati sing rawuh pripun nggih? Monggo, Pak Ketua RW, RW 38. Oh, nggih. Oh, 36. Oh, 38 ya aku itu. 37. Lali. Nggih monggo Bapak Camat nggih paring bebingah penghargaan ngaten supados samangke menumbuhkan semangat kepada masyarakat yang lain untuk tetap membangun Desa Sardono Harjo yang kita cintai ini nggih. Dari Bapak nah ini dari Dayaan ya. Ini TPS Bapak Sutarjo Dayaan TPS 3R. Nggih. Yang telah berjasa di dalam bidang lingkungan, pemberdayaan lingkungan dan masyarakat, pemberdayaan masyarakat. Nggih, monggo. Ibu Susi Ediwoto dari Kagem, perjuangan dan pemberdayaan lingkungan dan pemberdayaan masyarakat. Penyelamatan lingkungan. Yang menyerahkan untuk selanjutnya dari Dan Pak Dan Ramil, monggo Pak Dan Ramil, monggo. Nggih. Diberikan kepada Ibu Dr. Anda Sri Wahyuningsih Tempursari Banyu Udan. Kenduri Banyu Udan, perjuangan dan jasanya di bidang lingkungan dan pemanfaatan air, Pak Dan Ramil. Dan sekaligus kepada Bapak Purwanto nah, dari Tempur Sari Pelatih PS Sardono Harjo yang sempat saat itu unggul dan diunggulkan dan diberi kesempatan untuk menang dan alhamdulillah berkat pelatihnya Bapak Purwanto. Kebetulan hari ini Ibu Wasingatun Zakiyah tidak hadir karena jasa-jasanya dalam kehidupan kemasyarakatan dan demokrasi. Pak Kapolsek sumangga jumeneng nggih Bapak Kapolsek untuk menyerahkan kepada Bapak Cipto Rabingu Nglanjaran Linmas Sardono Harjo pejuang dan jasa Linmas dengan dedikasi terbaik yang selalu ada di mana-mana ada Pak ini Pak Pak anu Pak siapa ini Pak Cipto Rabingu ini usianya 17 punjulipun sampun sewidak alhamdulillah tapi tetap semangat. Wah, Pak Cipto Rabingu dengan tanda khusus beringosipun tetap dan alhamdulillah nggih. Untuk selanjutnya kepada Bapak Dr. Andes Salamun Sodri sebagai pejuang penggiat tokoh agama dari Tempur Sari, jasa-jasanya dalam pengembangan agama. Nah, iya. Tokoh masyarakat Bapak Suroto semoga. Wah, ini ya. Nggih, untuk memberikan penghargaan kepada Pak Agus Estiyadi ning empun lho, wau.
Mboten, kepada Bapak Samsudin. Ya. Nggih. Pak Samsudin. Oh, Pak Salamun. Oh, Pak Salamun. Nggih. Amang. Pada Pak Salamun Sodri, tokoh agama dari Tempur Sari. Nggih. Pak Agus. Oh, nggih. Pada Pak Agus Setiadi sekaligus Pak Suroto, semoga. Kemudian dari Kepala Unit BPD Ngagli, Bebilih Rawu, semoga. Ketua LPMD, semoga. Ketua LPMD, ugi Pak. Oh, Pak Tejo, semoga Pak Tejo. Pak Tejo Susanto, kepareng paring penghargaan terhadap Pak Dr. Andes Tejo Susanto, Magister Pendidikan. Menyanipun Pak Tejo Purwono ugi kepareng paring penghargaan terhadap pejuang dan jasanya dalam pelestarian sungai. Pak Samsudin juga Pak Septiono Rahmat dari Perumpung. Pak Tejo keduanya nggih. Juga kepada Bapak Ahmad Budi Setiawan SIP Bonjotan perangkat desa terbaik. Wah. Bapak Ibu, inilah tokoh-tokoh masyarakat 2019 yang mengharumkan nama Sardono Hadjo sebagai pejuang-pejuang di dalam bidangnya masing-masing, yang nanti sumangga tetap berjuang, tetap bersemangat membangun desa Sardono Hadjo. Monggo tepuk tangan. Ya, inilah. Terima kasih. Kemudian dipersilakan untuk menuju ke sana di background yang telah tersedia Sardono Hadjo Award 2019. Monggo menuju ke sana. Monggo dipersilakan. Ya, foto di tempat yang sudah disediakan. Semoga sinambi ngerantau anggenipun foto para pejuang-pejuang desa Sardono Hadjo kepareng kasumanggaaken nyun pangapunten jabel malih. Mestinipun pas libuan ning mboten dados menika Pak. Nyun pangapunten Ki Seno Nugroho. Wekdal sak paripurnaning kasumanggaaken dumateng Ki Seno Nugroho. Tepuk tangan. Yeah.
leng-leng remyang-myang ning kang sasangka aku menyar. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambrakanggeng awita dedenceng dencengan bung Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Akaryo kagiat sotaning manaipun ingkang rayipun jati murti Dini jengan diko Kakang Narado tumuntem lebet wonten ing Bali Martiu Kundo Manik Kakang Resi boyo wonten mari damel menopo Awer kencong laru doyong pak pong buk bolong kali cude sopo singgawe Lenuan lho di Estri pun malah gumun rauh semanaipun yang ngerokok isi tipang adal-udal Dini paduka di pramesti Batara Guru Mboten ngerausakan goro-goro yang tumantuk wonten yang kayu wangan Suralaya Liripun kados pun di dini paduka paring dawu mekaten Ayo nge, mestini pun paduka sampun karaos Bila kayu wangan sakmangke wonten goro-goro Menopo tuh ingin dados Dasaripun dini Kakang Narada paring dawu mekaten Menopo wonten satunggiling pandito topo lemah sangar kayuwain Menopo wonten satunggiling satrio ingkang malik tinggal Ingin dadosaken goro garaning kayuwangan kakang resi Amboten Mugian dadosna ing kawuningan Bila sak mangkir pat kepanasan geger Kata sangganing poro jawoto Poro widodoro widodari yang samyo ngungsi Golek papan pandelian Nungsang puyang gudel bingung Lampaipun poro jawoto dipun sababaken saking menopo setunggal ingin dadosaken goro-garaning kayiwangan boten sane kejawi namung polaipun inggih menika Gajah Sena ingkang sakmangke pados kasuwargan nyuwun dhateng sanggyaning para jawata mugi sakmangke Gajah Sena pinaringan kasuwargan ingkang angka sepisan dene angka kalih boten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah paduka ing Astina Prabu Pandu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal welas warsa dereng pundhat anggenipun nglampahi lelampahan wujud bungkus wonten telengging wana tik brasara kalau nuwun sewu lho di menawi babakan bungkus
menika tumrap kula sampun dados kodrating para Jawata. Apan mekaten lampahanipun atmajanipun Pandhu. Namung ing ngandadosaken gara-gara ing sakalangkung inggil mboten sanes kejawi namung pamotaipun Gajah Sena menika kala wau. Liripun kados pundi Kakang Dene Paduka paring dawuh mekaten inggih. Amargi kasuwargan menika papan panggenanipun para titah. Papan panggenanipun para titah ing ubata ingkang wujud jalma menungsa, mboten lamak lan mboten pantes ing atasipun wujud satu kewan teko anggayo kasuwargan. Ah menika ing ndadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Mekaten Kakang. Lajeng saenipun sak mangke kados pundi? Kula nuwun sewu. Ingkang dados dewaning para dewa mangreh para Jawata menika Paduka Adi Prasti Bathara Guru ingkang menang murba masisa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit daging. Mila Paduka Adi Prasti Guru kedah saged madhangaken kawontenaning kayawangan menika saking pokal gawenipun Gajah Sena ingkang sakmangke sampun tenggo wonten repat kepanasan di Om Wilahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawono Kakang Narada. Menawi kapitang katraju sarta gelar miwagipun gulung kekalihipun goro-goro menika mur misah. Tegesipun kados pundi? Krana pangamuk ing Gajah Sena menika wonten sambung rapetipun kalian kawontenanipun Bungkus Atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tebrasara. Sabab sampun pinesti pancen Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ingkang mapan wonten ing kayuwangan nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih tekesipun ngemongi dhateng jagatipun Bungkus ing mapan wonten ing Wana Tebrasara. Mila Kakang Narada laturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajah Sena supados sak mangke sageta ambedah wujuding Bungkus ing mapan wonten ing Wana Tebrasara dene ingkang salajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging Bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa mboten pundhat saking lampahanipun kanthi cara mekaten sak mangke badhe padhang lelampahanipun Bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabuk kaprapan dening sang nalindratama mangu-mangu mangon ngilir wuwu sing duka cipta berputi mandana raras ing om Astama dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kelilan ana ingkang ngaraka isi dipang dal-dalipun pamit. Madal paselan dawuhaken menapa timbalan Paduka Adi Pramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Narada. Ing mekaten mugi-mugi Kakang Resi kanika putra saged ambabar jagat padhang tumrapipun Gajah Sena kelawan Bungkus sing mapan wonten ing Wana Tebrasara. Kelilan ana kula nyuwun pamit Kakang Narada. Mugi-mugi lebda ing karya sak tindak ndika Kakang Narada sampun supe kadhawuhana dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu. Inggih ngestaken dawuh Bayu. Narada bapakku piye? Metu njapa tutpun tak tindak ulun. Wah, Bathara Guru aku njaluk pamit Bathara Bayu surti ting ati iki.
tenan to? Baru dayang Pak Mamong, Pak Mamong, Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Bayu. Nurada bapakku piye? Ora usah dadak panjenengan ulun ngambali pengendikane Wang Jatimurti. Yo. Kita dhisik ana laku mapan ana ing Wanatik Brasara. Ngandiya sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita. Wah, ya ngesta kidawu. Dene panjenengan ulun bakal budal merpeki kelawan Gajasena, meper pangamu ing si Gajasena aja kladuk wani merawasa marang Kayiwangan Suralaya. Ngestu padha dawuh nrada bapakku. Aku njaluk pamit budal marang Wana Tebrasara. Sur titik ati-ati duga-duga digawa. Sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggalih Wang Pikulan Jatimurti. Nrada kakekku iya. Kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung berkencang waru doyong pak pong leren joger sareh aja keladuk ngon kita ngujo marang mubal babaling pepinginan yang tan bangkit pinambeng bekasan ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita ora kerasa yang to ingin kita rusak kuwi penanganing kayu banget. Mongko kita kuwi ditasewan ta wujud jalma utawa satu wana. Yen nganti kita keladuk ngene rusak repat kepanasan, kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kasuwargan nanging malah kepara bakal gedhe dosa kita. Kang mangkono bakal cinadang manjing ana ing candra dimuka. Sabar ya Gajasena. Sabar. Pukulun Bathara Narada. Gajasena piye? Nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur ngersanipun para Jawata. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kawawogen nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat. Tumuli kula kepengin pejah sarana sampurna pikantuk kasuwargan jati. Iya, ning kita kuwi kudu eling. Kasuwargan ki dudu papaning satuwana ning titah jalma menungsa ingkang katarima uripe nalika ning jana luka. Tumindake apik sarwa becik wekasan. Boboting dosa luwih enteng tinimbang boboting kabecikan tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kasuwargan jati. Ning kita iki satu wana, kita iki kewan. Lah kita kuwi ora sampurna. Nadyan kita kuwi turun Gajah Herawana, titianing Bathara Indra nanging kita kuwi wujud satu wana. Kita kudu sadar. Kita kudu eling, kita kudu rumangsani marang wujudan kita. Menapa samangke sampun mboten pikantuk margi anggen kula badhe gayo dhateng kasuwargan. Ana, aja kuwatir dewa iki adil kok, Nger. Dewa iki adil. Iki mau lan ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya. Ngaturake apa kang dadi pepenginan kita? Tinampa dening panguwasaning Sang Hyang Jagat Giri Nata, wanter timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata marang panjenengan ulun supaya matedhakake
nerusake dawuh kelawan jeneng kita. Dawuhipun kados pundi? Kita entuk kaswargan. Walah dalem matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan kulun. Kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged gayuh kaswargan kita. Aja tersusu. Ana dalane lan ana lelakone. Dalampanipun kados pundi? Kita muduna ana ing alas Tik Brasara. Golek ana ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus. Bungkus mau wis umur 15 taun, mongko ora ana srana iso mbedhak wujuding bungkus. Amung glundang-glundung ngalor ngidul. Kita didhawuhi supaya mbedhak wujuding bungkus. Janji kita iso mbedhak wujuding bungkus tinar buka kaswargan kita. Bungulun. Kacasena piye? Nanging lak dawing dewa menika mboten dura. Wis ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana. Dewa iki ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dadi sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumameng drancang tan kena lumebek kudu kelakon amarga ucaping dewa iki padha karo kodrat utawa pesti. Mekaten. Ya. Mula kita muduna ing Warwana Tik Brasara. Bedhan wujud bungkus yen kita iso mbedhak wujuding bungkus ing kono bakal katon dalan kita entuk kaswargan jati. Mekaten Bungulun. Menawi ngaten kelalana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaluka. Lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene paduka Bungulun sampun kepareng paring pepadhang tumrap ing lampah kula. Ya, tiba padha-padha nisurti ing ati-ati ya. Aja kleru. Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Umure 15 taun. Ngerti? Ngertos. Sing titi lho iki ngestakaken dawuh. Muduna, muduna. Ulun jampangi saka Dirgantara. Lho iki ngestakaken dawuh Pukulun. Oh,
napa ta mirah ingsun prihatin waspagung mijil tudha tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnya Hong Siwo Semar bakal tekan kapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan kengkaya mengkene Siwo Pendak Dino Permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas tik brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundhung ngalor ngidul kuwatir rasane atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang ngrawoso kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar ulah dhewe nggih mboten ngertos lho niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus mongko saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabowo Lesus sakniki wis iso nglundhung ngalor ngidul mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus selo ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus niki pripun kahanane ingkang raka kaya isa ya truk adiling sing maha kuwasa ya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawang iki kaya gajih ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek ki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine ya ora mati ning jero monggo nang ngalas pendak-pendak awake dhewe teka nileki bungkus mesti wis cedhaki macan cedhaki singa monggo bareng tak cedhaki macan digusah singa digusah Srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu. Bungkuse ya ora suwek. Ki nek diceplok digoreng piye ya, Tru? Dengkulmu ora. Ana bungkus kok diceplok digoreng. Kaya ndhek. Ya wujude ngono kuwi. Ning gumlundhung ngeses-ngeses. Napa Ndara Permadi mboten beto pusaka jemparing menapa curiga di supados dipun sadados sarana beset bungkus niki mbok menawa iso bedah sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas jarine bapak kon golek gabah dibeset nganggo gabah ya ora tedas aneh kok arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas wah ciloko iki nek ora ana sing iso mbedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun. Ora bedah-bedah. Nek aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis. Karuwane rasa dadak ngopeni bungkus ya, Tru. Heeh. Aning anake. Anak apa buat lagi? Buat lagi ora. Omong-omong gampang kok. Ora angel lho. Ora kaya nglebokke ATM.
Iki meng rasramas ambangane ngene iki. Kowe karo aku ya kapiran. Bagong. Nun. Nek kowe ora gelem dherekke aku, kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok dherekke ora apa-apa. Aku wegah yen duwe abdi sing gresula, Bagong. Kapok kowe. Ana minggat kana. Mulih kana rasa dherekke ndara. Wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora. Di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan. Wong ki bayi iki nek siji kalung usus, loro wujud bungkus, kuwi bayi sing pengpengan. Lho, bayi sing bakale dadi menungso sing top. Kaya aku mbiyen ya, Pak. Aku mbiyen kalung apa, Pak? Kowe mbiyen kalung usus ning usus cedak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Wis. Mbok yo sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus gareng. Gareng ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul laire esok barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus meng aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan katoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu, kowe mula kalung krokodil. Romoe modal. Kalung kain aku. Mula kowe nang ndi-ndi adusa mambu kok. Kali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar. Kula. Entuk dina iki. Kakang Mas ora keduga entuk pepadhang saka pangawasan ning Gusti. Permadinedya gugat marang kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadhangku Werda Kakang Semar. Ing Semare koten mrayitna semureres eka balik titiyoni ong trisunya purnama sasi ong kocap kaca itu nalika semanten dereng ngantos paripurna sami mbah wacana Kilurah Semar nolo garing Petrus ngawurulah Bagong andere akan risang permadi ing nalika semanten kacarios nembeyuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet lenging wana tik brasara dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubakan wreksa ing ngageng andu kiri sela-sela pating jaletot suarane miris risang permadi mire sangyaning para panakawan praptaning Gajah Sena sesumbar lindu bumi kunjing kumalu do kundur ketup oh.